Papa Bayu Kapika Nova Bapak Nepais Nova Sindwe Bandara Bunda Jana wong lanang molak balik Bunda Jana usaha luru duit Bunda Jana sing paling eman Bunda Jana sing paling sayang Bunda Jana sing paling eman Bunda Jana siap Bunda Jana sira sing dadi rapi boro-boro ngobati Mimi Bayu sering lewe Mimi Bayu demen wong sejen anak laki bisane Mimi Bayu obat bos muda mantan majikan bos patroli Gabuana mantan majikan patroli Gabuana mantan majikan patroli Gabuana apa masih kurang apa semini sayangi tapi angger baik salah terima Papai Bayu nok Ika Papa Bayu Mama Bayu apa ora wedi kenang hukum karma wong lawan ning laki banget kaniaya wis pegen delenti kae sira wong lanang molak malik usaha luru duit ora wedi ni angin ora wedi ni udan kaya mati-matian Papa Bayu nok Ika Papa Bayu nok Ika Papa Bayu nok Ika Papa Bayu nok Ika topan Papa Bayu nok Ika Papa Bayu nok Ika Papa Bayu terus Papa Bayu nok Ika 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 topan masih kurang apa semini sayangi tapi angger baik salah terima Mas Enji apa ora wedi kenang hukum karma wong lawan ning laki Mas Enji sing eman Mas Enji wis pegen deleng tingkahe Mas Enji sira sing dadi rapi boro-boro ngobati Papa Bayu nok Ika sayang Papa Bayu nok Ika eman Papa Bayu nok Ika eman Mas Enji spesial juga buat Mimi Bayu nok Ika topan Miminya Dipa mantan majikan eman semene sayangi mantan majikan tapi angger bae salah terima mantan majikan toba Mas Enji apa orang wedi kenang hukum karma wong lawan ning laki banget kaniaya wis pegen dengan tingkah sira obat sira sing dat
rapi-rapi Mas Enji sing paling eman Poro-poro Mas Enji sing paling eman Malah sering Mas Enji Sama-sama. Wong alas, wong edan alas, wong alas, wong alas, setan alas, wong alas, wong alas, wong alas, tobat. Misalkan mantan majikan, keluarga buana, mantan majikan, mantan majikan. Masih kurang apa semene sayangi tapi angger baik salah terima Mantan majikan, mantan majikan, mantan majikan, mantan majikan. Patron Wirabuana, mantan majikan. apa orang wedi kenang hukum karma Mas Enji bunga waning lagi banget kaniaya wis bagal dalam tingkahnya sirah Wong kedokan gabus sing paling eman, wong kedokan gabus sing paling eman. malah sering nyeleweng demening wong sejen Wong kedokan gabus sing eman, wong kedokan gabus. Tobat. Terima kasih wong kedokan gabus, Mamai Bayu Nok Ika, mantan